tresnaku marang sliramu tak rewangi rawi-rawi malang-malang putung pecah dodok utahe ngludira sedumuk bau senyari bumi. Kok iso sedumuk bau iki piye to? Kudu sedumuk bau. Ya iki garwanipun akeh iki lho. Kakak tidak terima lho kalau anak kan iki wis ganteng kok. Kan maksude ojo temen-temen mun sak sore ndur ngopi dhewe men keras. Yo ngerti yo dolanan tiket ku sono mundur ngerti-ngerti kaya kloset. Lah nek karo Mas Pelok nuwun sewu umpama jejer paling ora ibarate kaya Dimas Diajeng Kabupaten Ngawi. Dimas Diajeng lah ya itu panjenengan niki lho. Badron niki termasuk Dimas Diamput. Oh, ora diampuk. Yancuk. Ora lek ngono kuwi iki dinane iki dina riyaya. Kudune saling memaafkan. Saling Ojo dong. Bocah kok jager-jager ngapa mau gani? Bocah kok jager-jager tinggo kalah-kalahan. Tak indone raine. Omongan koyo nangis kene iki melas kok. Aku nangis apa nangisi kowe yo. Lah nangis sinten? Pak Egabe yo pas 100 dino. ayo nyanyi ya. Nembang. Iki apa? Nembang. Iki sini lagu-lagu. Oh, Oke. Oh, ya iki nyanyi iki bae lah. Apa? Ayo, aku ki ning kene gandrung sapa ceritane? lho lah nek di antara wong papat iki sing ganteng dhewe. Aku wis tuwe rasa. Ngerti to? Aja golek cowok ganteng-ganteng nglarani ati. Golek kaya ngene iki, golek kaya ngene iki kire era tunggal. Aman. Karo iki lho. Aku biyen ya tau ae, Mbah. Piye? Duwe pacar sing kaya ngene iki. Terus? Tiba yo jek mangkel nglarani ae yo. Nglarani atimu. Heeh. Pacar pertama lagi loro. Terus suwe-suwe terus gak. Modelmu. Ucaci karo cah SMP kok omongane menjurus. Bawa-bawa asal Bawa. Mas. Dia dikit. Ya. Nah, tadi. Ayo bisa. Oh, belok baran. Iki tak bayangke sampean ki dadi pacarku. Dadi tak maneh sampean ki wong sing paling ganteng dhewe sing paling tak tresnani dhewe. Ora sah etok-etok. Tenanan bae. Tenanan apa wani ngragati aku? Omahe ra duwe. Ojo nyek saiki. Napa, Mbah? Iki sugih Kok iso? alas mantingan nyampe jero Banjarjo. Banjarjo dituku sok Januari panen kethek. Ra ngerti kesugihane mondol. Ora ngerti. Omahmu lho cagake pira? Cagake 12 Mbak iki. Apa? Ya aja pendopomu cagake 12 ya. Yo, Sing papat nang tengah to, sing 8 nyongkok kok kiwa ngoten. kaya pendopone arek ngambruk. Kae omah ramah tamah. Anak angin kolor gitu. Anak angin kolor. Sopan omah. Mae sopan. Omahmu to kamar mandi kok tekan omah iki modal meneh. Yayi bongkon wong akeh. Yayi garwanipun Akeh iki lho. kakak. Aku tidak terima lho kalau anak kan iki wis ganteng kok. Kan maksude ojo temen-temen mun sak sore ndur ngopi dhewe men keras.
bar mangan supir. Ora depan. Sing wedok ora masak terus mencer. Jadi gandeng kakang lagi. Injek kacang mas. Yo kacang atom. Wong iki kudu sing budaya sing seni. Sing semelah, sing semelah. Kok malah kayak perahu. Badile disandang-dake. Ngene lho. Nah, ngene lho. Wong mbok sing dibawa ora iso. Jadi gandeng kakang lagi. Tahu tanggapan nganggo ngene iki. Lah terus, Pak. Dek mengu ngidul blakone cek mengu ngalor. Lah kok malah kayak hula hoop ini ya. Puter-puter. Main apa? Main apa? Pangku mas. Kelo, jaluk pangku kelo. Alah. Dade. Gak ngono. Alamat dipisui mamo meneh. Apa? Apa? Kancaku e. Nah. Sing wedok kaya komorate, sing lanang kaya komodo. Komodo ngemplok dasmu. Lah iki komorate karo sapa? Kowe iki dagelan kondang ya kalah karo kene. Lah kok saged? Dek nyenane nyalonke DPR. Bener iki pasang sabun. Nyanyi. Injek kang mas. Tresnaku marang sliramu. Kang mas nek ngomong madhep mriko malah nggih abape ambil ndak enak. Kowe ngengkel lho, kowe marang tamu. Kowe ndek sore tak omongi ngengkel kono aja nggawa cangkem sing iki lho. Kelae. Nggawa cangkem sitoke lho. Cangkem sitoke rung garing. Ketinggalan kang mas niki benjing kalau pun sudah jadi suami. Ngomongnya lara ceblok ki mbak ya. Ngomong. Ngomong ngono lho, ben aku ki cepat. Paku ini sedelo ae ngono. Ngono di paku ra gelem meneng malah ngene ngene. Lah akhire aku yo keri. Jadi Pak Bupati kelompok lunas dan racun. Yo, Bang, abahe wis lunas, niken wis lunas, aku wis lunas. Kok sing ra jelas iku kowe lho kok iso. Kene wis tapi tidak BRI langsung disetorne normal. Nah, nyanyi. Yo. Kene ayi. Wanine karo tasili. Tresnaku marang sliramu tak rewangi rawi-rawi rantas malang-malang putung pecah dodo utahe ngludira sedumuk bau senyari bom. Kok iso sedumuk bau iki piye to? Kudu sedumuk bau. Sedumuk batuk. Batuk. Ayo kuwi nek bakuke. Ayo nek bakuke yo. Rumangsamu nek bau iku kasar. Boten. Biyen ki enek majalah Joko Lodak. Leres. Yojo. Nek sing diarani kucung ki cah lanang, cilik nang kene ana kucunge bau kuwi cah cilik sing kuciran loro. Iki nengen. Saking asosiasine wong-wong kuwi. Ya wong-wong lho. Lah iya. Perkara majalah kuwi aku geger karo maratuwaku. Kok iso? Lah piye lah bawe tak kei kuncung lho, Pak. Ya tak itu ora oleh ya. Kene ayi Jane dikelabak. Rupa pisan kena piye.
Muni. Iso muni to. Iki lho, piye kamu piye? Piye ta? Kowe kalau muni piye? Iki lho. Lupuk pisan. Ah. Eno. Ngene wong Malah gak ketok serem. kene Yayi. Malah belum udah enak. Engko diubah digodhog banane kenyil-kenyil. Pancen kecil lah. Rayu kaya telo. Lupa pisan kenapi Mbak Niken, sampean gandeng saka kono jajal gak tangan gandeng saka kono. Mlaku wong loro jajal. Oke. Mbak Niken, badhe teng pundi? Berarti gua telek, Mas. Oh, temen. Senang nek bojomu telek ndino dikeruk. Apa sing aku bojoku? Sing aku bojoku sapa? Etok. Oh, ngono to. Lelane aku ndek bojo sampean karo anakku aku ndunggu. Yayi, ora pareng kaya ngono. Ana ing sakjroning Taman Makam Pahlawan kene Taman Makam Pahlawan Keputren Makam Pahlawan